Wong wilahing sakarang bawana langgeng sun puji marang rasane Gusti kang gawe pepesing kodrat jengkor saking sanggar pebecane sang bapa menuju wonten ing papan pagelaran Jawian Cenandra Kadya Tugu Sinokarta ingkang asta pecut pinangka piyambakipun sang bapa kumobat kemabit sak bujang aren gedhe bebasan dipecutake bumi sigam papat gunung jugruk segara bakal asat apa meneh sabetake manungsa bakal adur tanpa dadi bebasan bisa bedah kawah tandra hadimuka waraga sanga saluku Sura Sudira Jaya ningkat lap Subrasta dereng pangastuti ingkang teka Drawasya Setya Budaya tegese dur angkara kumpular taula sing sabaran trima sapa kang nandur becik bakalan ngunduh woh pakarti ingkang becik ketitik ala bakal ketara sapa kang tumindak temen ing kono mesti bakal tinemu sapa sing tumindak ala ing kono wahyuning bakal sirna kelakon sira mara glawang singku dening Gusti kang gawe pepesing kodrat ana dening pecut pinangka pelandipun Sri Sang Bapa gemubat gemabet sak bujang aren gedene serangkul jumangkah ngrungkepi Bantala waraga lorok sirap sidha permanep datang sabane kalau lisik gegodhana tan sami obah ingkang sami dhateng wali sang bapa kanthi ngadeg bebasan nutupi babahan hawa sanga amatek aci panca hindriya ingkang sami mateng kucing krana sumber jejana tedas godane jalma kang ra lumrah bebasan tojin setan peri gentayangan tetan gendruwo elo-elo banaspati ora tedas gone sang bapa sigra wonten ing papan pagelaran Jawi mriku ateges ngomong gawe reganging swasana ama minta marang ngarsane Gusti kang gawe pepesing kodrat muga kalis para putra-putra kang samya makarya hayu rahayu kalis kang samya pinanggih waraga sona saluku Jaya Wijayanti Jaya Kakak Lebor Subrasta dening pangastuti ingkang bebasan rawe-rawe rantas malang-malang diputuh anggonipun Risbaba ngomong nyuwun agunging samudra pangan sami anggonipun sang bapa sigra ngasta pecut pinangka bandipun sang bapa ngomong minta marang anugrahi Gusti kang gawe pepesing kodrat yen ana balak saka lor baliya mangalor yen ana balak saka kidul baliya mangidul yen ana balak saka wetan baliya mangetan yen ana balak saka kulon baliya menyang kulon yen asamu saka angin tak jaluk bali dadi angin yen asamu saka lemah tak jaluk bali dadi lemah yen asamu saka banyu tak jaluk bali dadi banyu yen asamu saka geni tak jaluk bali geni bali marang ngarsane Gusti kang gawe pepesing kodrat gawe pepesing kodrat dening para kadang putra matur manglipur kang sami pinanggih rahayu kalis ing sambikala wah raga sona saluku